Aku serekam ket mau sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Pak Widodo saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang ngaturaken rahmat sehingga kita saged mengko ing acara menika. Salawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan keutamaan puasa sunah Senin Kemis. Puasa sunah Senin Kemis satunggaling ibadah kang ditindakaken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puasa sunah Senin Kemis kados keutamaan ingkang ageng. Miturut hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dinten Senin lan Kemis dinten diangkatipun amal ibadah manungsa dumateng Gusti Allah. Kejawi punika puasa sunah Senin Kemis dados sarana ngresiki jiwa, nglatih kesabaran lan ningkatake ketakwaan dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten ugi prakawis nyudaake pahala sunah Senin Kemis, yaitu kados gibah, ngapusi lan ngendika kasar. Cekap semanan secara ingkang kula aturaken, mugi Pak Widodo lan rencang-rencang termotivasi nindakaken puasa sunah Senin Kemis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.